Oh alah yo. Bejane ngawak. Duwe bojo rati kayane sedina ya wis muring-muring. Lah terus piye? Jane sing salah ki ya aku. Kudune wong ngrabi iki ya siap nafkahi lahir lan batine. Dadi ora mek dikelan keloni tok ngono. Wayah mulih kelon. Ya bojone sesuk prak ya ledeh. Dikayani ora. Akhire sambat. Yos, tapi tak syukuri ae. Sapi yo buruh alhamdulillah. Tak syukuri wayah wis pedet gede umur 10 sasi tak sekolahne. Nandur ngene iki sembarang yo larang, pupuk yo golek-golekane angel. Ira-ira lek tirabuk kepenak kok jamur teletong ngono yo bersyukur. Lah saiki lo golek pupuk yo angel. Ngendi-ngendi mes tuku terbatas. Aduh. Wancuk. Kal dingin sapi nampak udah tak nyeblok sikil. Peh. Yo, budal ngaret. Golek wis cukup ya mulai. Terus semadang. Wah. Biasku yo kok mumet arep budal ngarit urung ngombe kopi. Bojo yo urung mateng, lek tak sambati sarapan karo kopi, saurane ora ngayani kakan cangkem. Jan susah aku. Anjay. Jan mumet ram. Terus opo iki pegel aku gancuk nyandung ra genah peh geting tenan aku barang iki gone dadak ning kono ki nyapo lho Yan peh ora ngerti lho wong mumet aduh peh aduh alah lor wis ngarit kene. Ngene iki lho. Tak rewangi bot-bote ngarit. Terus buruh sapine wong. Yes, ben taun masih obar mana tak sekolahne tak syukuri. Kepiye ngenenge yo ngene. Aku yo nyambet gaweku yo liyane ngarit ini yo ndek enek. Aduh. Mumet lur. Cethuk Mak De Suraji aku. Mak De aku mulai sik Mak De. Kowe. Mulai sik. Anu ki. Aku iya. Anu mumet Mak De, urung ngopi aku. Anjum selamat. Nggih Mak De. Wah, kula tak nyuwun pamit Mak De nggih. Areke dhisik. Nggih, dhisik rodok mumet iki Mak De. Oh, iya anjum selamat. Nggih, nyuwun pamit Mak De. Nggih. Assalamualaikum. Ya, dudukan. Ini panganan. Masya Allah, siapane kok panganane wong sugih. Wis uripe kurang sembaranane penggane zaman wulan. Pak, apa? Pak. Cir, kucir. Wah, iki senengane anakku kok tak gawa mulih. Mening. Kok sepane kaya wong sugih penggane zaman wulan arep kebone wis lumah rawi. Oh, jek tak dilek nang buri. Yo, debu celat-celatan angel ram ngayane ra tau. Jare mesti kok angel-angel melatih-latihanane. Ini sembarang ra bener wong wedok sembarang ra bener e.
Wong lanang sembarang tengah panganan ndak bener sembarang ora bener. Arep yo ora ben pangan yo wis ora anu. Nek karo cukup sembarang serane bener e, sembarang ora pergayan nek dolan karo ngarit, ora tau nek blonjo sembarang ora bener e. Wong wedok kesel-kesel sik ra diterima sembarang. Tak laten kaya ngene sembarang ora pernah minggat kono ben mulai membuke kono. Pak, no Pak. Dek. Jadi apa lo? Celak-celuki. Iya aku. Walah, mau sampean to Kang ya. Ngeten apa? Bojomu nanti? Wong metu. Metunya nanti? Mbok ora ro, tukang metu tukang dolan. Oh ya, karepku ngene lho Pak yo. Mbok menawa lek gelem. Kancaku iki sapi niki akeh, karepe sing loro kuwi iki kongkon aku kon golekne wong sing gelem ngopeni karepku iki bojomu. Ya jajale engko tak takanane wong gelem mogah. Ya engko dolen akone sing api. Engko yo Pegel aku. Wae kon ngewangar. Nyapo pegel. Wong itu kan dolan kok. Wes ngono yo. Wis mateng urung nek masak? Wes, Aku Mbak Ayu mukake yo urung masak to tak. Lajeng oke apa titik oke tak njaluk lho kuwi lah aku. ya sama sarapan kono. Oh, ngono. Janji digani. Ora. Tak sarapan Pak ya? Ya. Yo tak sarapan. Wong teko-teko jelek sarapan padha karo kucer kakangane karo adik padha ae. Jen itu masak. Iki kopi ini kucir. Weh, masalah. Wong uripe sudah kurang lawel nyepai kok enak. Aduh, wah, tak pangan coy. Astagfirullahaladzim, jenenge golek pengen sugih kok ora memper kaya kok korsine wong sugih iki yo. Ya, tak padang iya. Janane. Iki senengane kucing ndok lek iwak laut ora seneng. Saiki pangan. Ndoke tak pangan kucing engko mangan iwak laut bagane ning ora seneng. Bismillahirrahmanirrahim. Moce seret lah kemangan iki jatah kucing tak pangan aku yo luwe. Cir, halo, klub cir bahagiamu kucing. Tak enak tenang kucing masak pinter. Pak. Dan kepai kopi garang. Makan. Selamat. Aduh, tak kerasana kayak gini. Kucing kok kelakon nangis sampai kesmili, engko madang lelawe. Sekarang ini titik awet dadane sitok. Mungkin tukar karo bojone wong. Nah dadane sitok. Bah, kamu masak kok enak gede, Dek. Penyanti ya ini bocah kaya kurang mulih. Duh, kersi lek pengen tuke kok tenan nanti kon lek urung nanti. Duh lek ngerasa nih kucir om leges awake suwe. Mangan jaluk enak. Sembalon jaluk enak. Kayane 2 tahun pisan. Ya muga-muga bojone tabah. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Ya kok kira-kira wong sugih. Yo. Bang.
Lupa. Pa. Halo. Wis wareg aku tak mulih ya. Iya, Kang. Engko ngene lek kucir teko, engko kon nang omahku ya. Iya, wong aja wae. Ya wis ngono ya, suwun ya. Kapok jarene wis mesti tukah bojomu. Syukur iki balik ae. Oke. Matane gancok. Mumet. Aduh. Teko omah. Alhamdulillah. Sapi-sapi tak pakan kowe. Lemu ya pi ya, lemu. Aduh. Nang kene. Tak pakani supaya kowe ndang babarne gek meteng ya pi ya. Aku rada nglele iki. Urung ngopi, urung sarapan. Wis ya pi, gendang mana wis mana tak sekolahne neh anake, kene tak nggih anjay holiday. Mulai ngarit mumet. Banyu yo entek. Tuh. Opot. Apa iki? Luwe. Jabang bayi sing adoh. Kopi entek. Gendeng apa piye jane bojo ki? Anjay. Barang kok reneng. Peh nek kurang ngayani lho. Tutup tok iki lho sing disugone. Terus panganan yo rene mek karek eri karo sego terus opo? Dek. Jane nyapa to, Mas? Awakmu ki lho. Aku lho kesel-kesel mulih ngarit. Terus nyapa? Kowe kon masak lho. Jane senenganku lho mek mayar. Kowe lho ngono yo kok ora iso jane. Jane wis masakne lho tak cepat nang ngarep. Masakne opo cepakne opo ngene ngarep rene opo-opo. Ora percaya dilangan. Yo sawangan kae Yo, yo. jalan. Sawangan kae, sawangan. Jane nyapa lho, nyapa. Wis sembarang tak cepake sembarang ora bener ki nyapa. Ngadeni lho ora iso jane kebangetan. Jajane dilangan kae tak cepake nek mang. Yo kae sawangan. Kan yo kesel nang omah. Matamu sawangan kae. Yo kowe sawangan dhewe kan lho. Wong sawangan kono ngomong ngadeni aku. Jane yo sawangan yo sembarang ora bener. Jo. Kalau. Wes iki dilanjut jane dilanjut. Matamu sawangan. Sawangan apa kuwi? Sawangan. Apane? Tutup iki lho. Tutup iki lho. Wong bojo iki kopi bareng karek comberan yo ombenen. Bro. Ya oke Bang, berarti ki kakangmu kemang sing kurang ajar, wis mana tak cepakne sembarang tak cepakne. Ngono iki sampeyan ya jengos lho Mas. Aku ki yo kesel aku ngladeni sampeyan yo ket asuk kok ya ini yo rong leren. Ngono ki yo dosa sampean ki. Yo sapa sing ngeruh. Mulai kok sawah biasane sego seneng. Ngono tak bukai teko dok ora enak apa-apane mek karek eri karo turan kopi mek karek comberan tok. Wong nyatene ku mang yo wis tak cepak nekat manggo berarti kakangmu mang dulurmu mang Rene Kang Yon dadine sing entek niku mang ya kuwi wonge Walah Kang Yon Rene ki mang iya lha terus nyapa wonge Rene wonge arek sampean nggede sapi tak sauri yo mbah aku yo ngono aku nyauri aku wis kapok kerja sama karo Kai nyapa aku kerja sama karo Kai wis terus tenang biyen ka yo wis wedhus apa kuwi tawa kae tak openi mesa gedhe tak terne rono jarene siap didol tak anteni 3 dina duwe ra diterne tibae nggih ning kape. Yo ngono dulur lanang ngono kok. Oh, dulur lanang aku percaya jeneng dulur. Lah iki mang rene kok apa kuwi jere ngongkon aku kon ngopeni sapi. Wis aku wis anu ora rono. Aku mang kon rono apa ora? Iya. Wis ora sudik-sudik yo aku sang kon rono. Yo wis aja rono. Wis leno Dek. Aku njaluk sepuro karo sampean. Mang aku karo sampean ya wis muring-muring mutung-mutung mesone sampean sing ora jelas ya. Ya Mas, padha-padha lek aku njaluk salah karo sampean ya njaluk ngapura. Iya. Heeh. Wis tenan aku pengin njaluk ya. Gak. Alah, 3 minggu lah aku ora mau jatah. Ya kene, sampeyan